Apa? Apa? Ya. Kuwi tak toh? Ya. Ya. Anis. Obat mumet. Lek, ora ngawur lho. Ngombe obat karo kopi ora oleh. Sing ngawuri sapa? Kuwi sing butuhe mamine Vandra. Oh alah. Piro? Loro bae, 2 ler. Oh. Lek, Buat diterke sisan is. lah sampean iki ngopo? Lagi kena ngopi no. Yang iki tak tinggal hambar. Wis gah. Lah, is. Engko tak tambahi ongkos kirim wis. Ya. Ning warungnya cuma tinggal lho. Lah warungmu apa iso playon? Kok tak tinggali? Mas yang mau tinggal. Laran sik. Ada no. Apa tuh, Mas? Apa-apa, Dok. Lek. Obatmu, Lek. Itu ki. Wah, omahe anyar kok. Terus katon ning jero omah terus to mamanya Vandra iki. Lek. Lek. Wah, lagi sholat to. Tadi kena apa tuh, Mas? Kena are tuh, Mas? Ora iki. Ora apa-apa. Kok meneng wae? Iki lho. Jane sing meh dibangun iki sisih endi ya? Oh, dibangun apa, Pak? Mbah, mami kok jare mau kon ngresiki kene meh dibangun. Dibangun? Sholat tok suwe men to. Lek. Apa is? Bu Mami nyekop pripun, Pak? Oh, bukan mboten tangi-tangi, Pak. Nyekop mau bar salat. Enten apa, Pak RT? Niku bukan ngeten mriku mboten, Bu. Enten niku? Tolong mangkane bukan. Oh, nggih. Ayo, Kang, ditelepon Pak RT nya, Kang. Halo. Wonten dawuh napa ndara lemu? Rasalan sih to. Saiki kowe nang omahku njupuk kunci mobil ndur kulkas. Terus gawangan ngene sidul. Lah, mengke yen kula dikira maling terus pripun? Cepet. Nggih. Lek. Nang Balio sik, Lek. Bojomu kan lho, Lek. Apa? Nang Balio sik bojomu semaput ki lho. Kenapa tak is? Anu, Pak. Bu
Ngapa? Mboten ngertos. Rumah sakit pundi, Pak? Paling cedak. Yang paling cedak, Bu. Cepat. Boleh yo. Luwe aku. Ayo. Iya luwe yo. Mam guna aku wae. Mamiku masak sop lho. Enak banget. Cocok loh. Yo. Ono sing grati to, Mas. Ora. Muga-muga mboten enten napa-napa nggih, Bu. Nggih, Bu. Pandrane yo is. Ilangane, Bu. Nek wau beto arit iki. Piye, Pak? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Pripun, Bu? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Swarga langit. Enten apa ta niki? Enten apa, Bu? Mamimu ning rumah sakit. Sabar ya, Le. Sing sabar ya, Le. Sing ikhlas. Yalah, bejane Mas Dul. Mau aku janjeni yen entuk arisan kok pasar bakal tak silih duit 10 juta. Lah kok malah entuk tenan. Lah kok ngerimen to, Mas? Coba nek aku ora janjeni Mas Dul, kemungkinan jenengku ora metu lho, Dik. Ya bisa jadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kabar duka telah berpulang ke rahmatullah warga Kampung Riwil, Ibu Legaria Susanti alias Ibu Mami. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tenang banget to, Mas. Ya Allah, Dik. Minggu 4 Juni Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. 12.00 waktu Indonesia Barat. Ya Allah. Jenazah akan dikebumikan hari ini ba'da sholat asar.
Demikian pengumuman dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.